Sugeng dalu, Pak. Wilujeng dalu ya. Kok mboten sugeng dalu? Padha wae. Ya beda no. Jeru karo jeruk. Nek turu aku tekon turu. Nek turu kuwi karo bubuk. Lah bedane kepiye? Mbah. Selamat malam rajaku. Ya, aku jumuk wedang dhisik ya. Estu kula sik. Lah ya kowe Oh, iya, anggape iya. kok nyanyi ngono apa? Tehe telas Pak, kopi mawon nggih. Ya wis sakanane wis karepmu wis. Napa kula? Kula. Kaya iso disesep-sesep wae. Ngong bentuke kok simbal ngono kok. Penak simbal, Pak. Sritino ning pasewakan ning TNI. Kono sing ora seneng. Miat langening kalangan akbar pandamukar. Yoni 403 Mukyo Jaya selalu. Ditepungke mak. Ben do nyekel mik dhewe-dhewe. Ayo tepungke sapa? Saka ngendi? Jenengmu sapa? Saka ngendi? Sekolah ngendi? Men do priksa kabeh. Nggih, selamat malam, Pak. Selamat malam. Nderek pitepangan. Nami kula Lala. Lala sapa? Lalapo. Lalapo. Oh, ya. Saka ngendi omahmu? Saking Ngaglik. Ngaglik iki ngendi? Ler mriku. Ku alaming saka Sleman kene ta? Yes. Yo yes piye yo. Sekolahmu ning ngendi, Nduk? Ajeng teng UNY. Oh ning UNJ. Nggih. Ya mlebu kuliah wisan. Nggih. Ya yes, muga-muga apa sing tok gayuh bisa kasembadan. Amin. Yo sandinge. Sapa jenenge? Nggih, sugeng dalu, Pak. Jenengmu sapa? Pitepangan nampi kula Anis. Anis. Nggih. Lengkape sapa lengkape? Anis Sitoresmi. Anis apa Amis? Anis. Sing Nggih. cetha karang nek anu iki. Anis Sitoresmi. Nggih. Omahmu ngendi? Kula Kulon Progo. Kulon Progo. Nggih. Bobote ngabot nyengkuyung gone hari ulang tahun Yonif 403 tekan kene. Matur nuwun yo Anis. Nggih. Ayo sandingi sapa? Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Nderek pitepangan kula Maulinda. Maulinda. Nggih. Jenenge lengkap Maulinda sapa? Maulinda Citra Dewi. Wow, Maulinda Citra Dewi. Saka ngendi Maul? Saking Kulon Progo. Saka Kulon Progo. Wah, jan padha karo si Anis. Nggih, wis Ya. prok. Heeh, isih kuliah apa sekolah? Pun lulus, Pak. Wis lulus. Nggih. Elok wis. Wis muga-muga apa sing tak jaga bakal kasembadan. Amin. Terus ayo sandingi langsung nyekel mic. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Nggih, nderek pitepangan nampi kula Titan. Titan. Nggih. Oh, Titan sapa? Titania Fidiatri. Titania Fidriati. Fidiatri. Fidriati. Fidiatri. Fidritai. Apa? Fidria. Apa? Fidiatri. Oh, Fidiatri wah kan. Tarane jenenge titanis. Nah, dadi penyakit. Saka ngendi? Kasihan Bantul. Oh, saka Kasihan Bantul lah, matur nuwun. Nggih. Ile dandan ket mau jam 3 sore. Ya, ayo sandinge. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Nderek nepangaken kula Bella. Bella. Nggih. Weh, Bella. Nama lengkap. Bella Safira. Pun persis nggih, Pak, Mas. Persis kukune.
penting ana sing persis. Iya, ya kabeh wong wedok mesti salah satunya ana sing persis. Apa itu? Napa niku? Apa kowe iki? Yes. Bila Sapira. Nggih. Bila Safi apa Sapi? Safira. Oh, Bila Sapira. Nggih. So ngendi Sapi? Mbok Bella ngono lho sing apik. Oh iya, so ngendi Bel? Saking Kediri, Pak. Weh, lok Kediri iki ya nganggo Sapira bareng to? Iya dong. Bila Sapira. So Kediri. Kuliah apa sekolah apa? Sampun lulus. Wis lulus. Nggih. Umurmu pira to? Bil? 25. Mbok selawe wis pas. Mboten wangun nggih kaya 18 nggih. 18 ki 8 karo 1. Kuwi jenenge Kiyu jenenge. Ngawur. Ya. Iki yo suarane wis rada saking larise. Ya. Bulan Juli wingi ora ana sing leren blas. Oh iya. Begadang terus. Begadang terus. Jaga negara. Ah iya. Jaga negara, heeh. Terus sandingi. Halo, selamat malam. Mbah iki Duang Yuja. Utuh. Ketoke iki saka Suriname. Jauh amat. Saka Suriname. Ya. Namanya siapa? Oke, nama saya Indah. Loh, Jawa nduk jebule. Emang harus Jawa ya kalau namanya Indah ya? Ya, Indah sapa? Indah Rohana Waresmi Yuwana. Suriname kok Waresmi Juwana barang iki. Ya nggak apa-apa tuh Pak. Ya ora apa-apa. Inallah. Dari Jakal. Maksudnya iki urung rampung dari Jakarta. Iya, betul sekali. Jakal. Jakal ini jalan kali orang mengkono ta? Yo Iya, Jakal. betul. Desanya mana desanya? Desanya nanti jangan disepil di sini lah, aku takut. Sepil ki apa ngono lho. Sepil ki sing metu saka irung. Kuwi upil kuwi. Namanya desanya apa? Desanya itu Jalan Damai gitu aja ya. Oh ya. Jalan Damai Ndayu gitu ya. Ya udah, boleh deh, boleh. Iya. Ya, Nah, masih kuliah atau sekolah atau jadi buronan? buronan calon mertua kah? Wah ini memang perempuan zaman sekarang. Indah, Iya. gue mau tanya sama lo. Apa nih, Bos? Ini seumpama Iya. kamu punya pacar Ya. TNI 403 gini mau nggak? Mau. Mau. Tapi kamu tiap hari nanti di bedil terus lo kamu. Apa itu dibedil? Hah? Apa itu dibedil? Bedilnya apa ya? Ditodongkan senapan, ditodongin senapan. Takut. Takut. Ya awal mula takut tapi lama-lama nggak takut. Oh iya, Kak. Oh Iya. iya. Oke. Mau nggak? Bisa dicoba. Bisa. Enak lo jadi pacar tentara tuh enak lo. Enaknya apa? Hah? Enaknya apa? Tiap hari diajak push up terus ya. Sehat lo. Oh no. Ngawur. Ya meng buat nganu aja nih buat gegojekan. Iya. Terima kasih ya, Bapak ya. Gegojekan untuk canda dan gurau. Iya. Terima kasih Indah. Sama-sama. Sudah meluangkan waktunya untuk meramaikan acara ulang tahun Yonif 403. Yeay. Ye. Oke kok ye. Oke. Ya. Makasih. Kamu minta bayaran berapa? Yang banyak dong, jangan sedikit. Hah? Ini hitungannya jam-jaman. Iti ki apa ini? Tadi mulutnya typo. Mulutnya typo. Kalau yang typo itu bukan mulut.
mulut bawah itu sering iya kamu itu ya terima kasih Indah Sama-sama. ya ayo sandingnya Ya. Sugeng dalu, Pak. Wilujeng dalu ya. Wih, kok mboten sugeng dalu? Padha wae. Sugeng karo wilujeng itu padha. Ya beda no. Weh. Arek ngenjel iki. Padha ya. Beda. Sugeng karo wilujeng iki padha. Beda. Bedane saiki tak takon. Ayo. Nek sugeng lanang, nek wilujeng wedok. Oh iya. Ya pengucapane beda to, Pak. Ora ono jeneng wong wedok jenenge sugeng ora ono ya. Ora ono. Nek wong wedok jenenge wilujeng jeng. Ah iya. Iya. Nek sugeng kuwi tegese urip, to. Wilujeng kuwi tegese slamet. Oh. Ning dibasake Jawa kuwi padha wae. Sugeng dalu karo wilujeng dalu kuwi padha, ngono lho. Karang basa Jawa iku kudu ngati-ati kok ya. Kacek sak huruf wae le mengatakan iso beda artikulasine. Contone garu karo garuk. Nah. Eta garu kuwi sing dienggo garu ning sawah, garuk kuwi kukur-kukur. Nah. Jeru karo jeruk. Jeru kuwi dalam, jeruk kuwi buah. Ora. Wuru karo wuruk. Wuru kuwi wong ketagihan, wuruk kuwi wong mulang. No. Lah nek turu, Pak. Nek turu Garu kuwi karo garuk. Garu kuwi dienggo. Garu kuwi dienggo ngambebajak sawah. Nek garuk. Garuk kuwi ngukur. Nah, kukur. Lah nek turu. Nek turu. Nek jeru karo jeruk. Jeru kuwi tegese jalam, nek jeruk kuwi tegese buah-buahan. Nah ta? Nek turu aku tekon turu. Nek turu kuwi karo bubuk. Kok beda ya? Lah bedane kepiye? Mbah. Arep ngawur dae. Ya ora apa-apa. Niki Mbok Cange meriah nggih. Meriah. Meriah, padiang, jinggrang. Heeh. Sindene ayu-ayu. Pangrawite nom-nom. Wong ngatri nom-nom mongko ya nyandang nganggone ya sarwa pantes. Kabeh do kerisan, ikete seragam kabeh. Sandangane seragam kabeh, jarike seragam kabeh. Nah, mongko iki ya racake iki SMKI karo ISI ya elok ra iki. Arep pengrawit akademis, pengrawit berpendidikan ngono lho. Kemedol berarti ya. Kemedol. Iya, didol ning klitik-klitikan kuwi. Ora ning mall. Ngono. Ya, Kelasé barkas. Kok barkas? Barang bekas. Ya. Padahal niki anyir-anyir lho. Wis timbang dipaidu karo wiyaga wis ngan. Iya, Mak. Nembang, Mak. Nembang karo joget. Urung dikenalke, Mak. Kae jenenge Mbak Siti Marfuah. Saka Kemasan Merbah Sleman, Sendang Tirta, Kadipaten Sleman. Oh iya. Kapane won Merbah? Iya, Mak. Tirta Mantama. Oh iya. Iya, Mak. Ibu Siti Marfuah. Sandinge kae Ibu Sujiati saka Kapanewon Ngaglik. Kapanewon Ngaglik, Kadipaten Tegalsari. Oh iya. Tirta Mantama. Oh ngono. Tirta Mantama kuwi grup. Oh iya. Nembang, Mak. Sing alus-alus iki ya, Nduk. Ya. Apa, Mak? Yang ngene iki ya jineman. Engko saya panas, saya gayeng. Oh ngono. Iki ade ya kudu ingat waktu. Oh iya. Lakone dawa. Ya. Mengko le bubar aja nganti ngungkuli wong salat tahajud. Ayo.
Jam 12. Salat tahajud. Ayo. Coba aku njaluk anakku wedok Molinda. Apa mak? Jineman. Jineman Krepo. Membengi ngunekke jineman Krepo bubrah. Oh iya. Ora apa-apa, mbladhekan terus kak ya. Elok ya, Nduk. Iya. Iki kancane ya semangate membara. Ora ana kendune, ora ana kesele, tetep semangat. Monggo mbladhekan pirang-pirang minggu. Oh iya. Mbladhek ngopo? Latihan sendra tari. Oh iya. Masih penuh dengan latihan karena Ngayogyakarta mengadakan festival-festival yang banyak. Oh iya. Ayo, Jineman Krepo. Molinda. Tarik suara mul, ya. Runtang runtung rerentengan konco sambar tutan ancam luntar mawon sawan samar lolah manti. Rame nggih, Pak? Mul, Nggih. umpama kowe carane entuk pacar ya nih 403 kowe seneng ora? Seneng, Pak. Kono sing ora seneng. Ya ora ono kok tentara kok ngeterke nyinden ra ono. Tentara kok gawake dingklik kan ora ono. Iya, heeh. Anggepmu kaya sinden ki njuk anggepe iso ndi pacar sapa-sapa ngono apa piye? Ya. Kan dereng dicobi to, Pak. Jan senengane iki ngenai nganu PHP. Oh iya. Pemberi HPL. Oh, HPL. Apa kuwi? HPL niku napa? Pemberi harapan palsu kok HPL. Ayo terus emol. Nggih. Duh Rama tinggalana marama. Ya. Baleni. Duh. Tentara. Engko masing ya ngono iki men para itu aparat-aparat Yonif 403. Yo. Duh tentara. Duh TNI ngono. Oh nggih. Duh TNI tinggalana. Serentak muni ya, yuk. Nah. Lanjut. Semangate para kanca-kanca kecubung sakti. Nek apik ya ming ngono kuwi tok wajan ketok wangun. Ayo mul. Kowe kosek to mul wajan nat-nat apa? Nggih. Ayo kowe ngucapke selamat ulang tahun Kanggem Yonif 403. Pat ndolu. Ha. Nggih, selamat
ulang tahun untuk Yonis 4. Yonif kok Oh, Yonis. Yonif. Yonif. Jadi ngapunten. Yonif 403. Jadi selamat ulang tahun untuk Yonif 403. Semoga jaya selalu. Amin. Ayo terus ke. Terus ayo ngono kuwi mul kowe kudu ngono kuwi men entuk saweran carane iki. Oh, nggih. Manis manis mukul. Ya. Manis manisku. Duh. Yonif 403. Mboten Mas-mas TNI. Ya mas-mas TNI. Oh, nggih. Bareni manis. Manis manisku. Duh, Mas-mas TNI. Pokoknya engko pendak lagu dinai diseseli TNI ngono ya pamane. Pamane lagu aja dipleraki. Mas TNI aja dipleraki. Sesuk ditanggap meneh kok. Aku suluk tak seselke kok ngono kuwi. Sritino ning pas sewakan ning TNI. Ngono kuwi ae jane iki ya kudu ngono kuwi. Sing nanggap sapa kudu diseselke. Ya, terus ke mul. Rik manggrama ngambang bakong maya rasa. Miat langning kalangan bareng pandamutar. Yonif 403 Mukyo jaya selalu di negara Indonesia. Sore sore samar mawar amyar iya. Nah, terus nek ramu iki matur nuwun. Nah, Nggih, matur nuwun. ayo monggo menawi badhe nyuwun lagu menawa badhe nyumbang lagu, kula monggo kula aturi minggah panggung ngono. Nggih, kagem Mas-mas TNI. Nyedhi gitu. Mbok menawi ajeng Ajeng kuwi apa? Oh. Badhe nyumbang lagu. nyumbang lagu. Menapa nyumbang arta? Nggih, salah satune niku. Monggo kula aturi ngregengaken. Monggo kula aturi minggah panggung. Iki Pak Eko Ferianto isih lenggah panggung ora? Isih lenggah ora Pak Eko. Pak Eko tasih lenggah mboten? Pak Eko Ferianto. Kepala bidang. Wong kundur. Wis ora apa-apa sing penting lunas. Lunas apane? Lunas rembuke. Ya, sandinge mak, sandinge. Sopo? Aku kok kangen karo suarane anakku wedok si Bella Sapira. Oh ya. Bella Sapira. Sapira kuwi tegese saka sapi perah. Oh, dadi. Bella Safira apa? Nek ning Jakarta kono Bella Safira. F. Nganggo F. Evo. Oh iya. Nek sing kene nganggo P. Inggo bubare jam fafat ora iso. Jam fofo. Iya. Ya, kar nembang apa, Bil? Napa nggih? Ayo Mbok sing menawi mas-mas wonten pamundutan, nah ngono kuwi. mas-mas tentara TNI Bahasa Indonesia. niki saged bahasa Jawa to, Pak?
Saged nggih. Wonten request mboten? Kok malah wonten request ki apa? Request itu permintaan. Oh, nggih. request kok request. Loh. Liwong nggih. Lewong, Pak. Liwong, oke diparingi liwong. Saya berdiri mboten? Berdiri no, wah. Iya. Nah. Pak, saya di bawah ya. Iya, nek wong udahe kudune di bawah. Ngono. Berarti kamu sadar akan dirimu. Iya. Lagune apa, Bil? Niki wae wonten pamundutan Lewong. Lewong. Oke. Nggih. Dipinangkane pokoknya hari ini khusus hiburan untuk Yonif 403. Nggih. Lewong menika nek standare kecubung sakti 300 nggih, Pak? 300.000 nggih. Biasanya 300 nih gandeng. 300. Ning 403 iki 60.000 ora apa-apa. Kok adoh banget jarake iki. Ayo ora apa-apa sing nanggap kok ya kudu dinai bonus di korting ngono. Ini rencana kita liburan sampai jam 1:30. Wow. 1:30 terus langsung goro-goro 10 menit tancep kayon. Oh iya. Lakone ku critake glum wis do duel ning wis do kotak. paham. Ki Balawa karo Raja Mulus duel ning kotak. Balawa wis mati galu protol tangane. Oh iya. Tak bisa kok tanang wae kok ben. Ya. Yo, Liwong mangga. Nggih. Ayo malah. Sabda Pandita Ratu Bersiramu Dadaing sisihku Mugi Gusti nglilani tresnaku bakal ginomo mati.
Sarawak tenan sing iki Sarawak ngene iki. Bar iki madang ora apa-apa, bar iki madang. Terus ki Bil. Sabda Pandita Raja mring sliramu dadae siseku mugi Gusti jani aku kalajino mati. Sampun katur nggih, Dewa. Bela iki nyanyi dangdut yo apik, nyinden yo apik, langgam apik, gending-gending istimewa lho. Wis, sesuk bejo sing dadi bojomu, Bil. Nggih. Tak dongake sesuk kowe entuk TNI. Amin. Aja mengentuk bakul pitik. Ah iya. Ning napa nggih wonten sing purun kalih kula to, Pak? TNI niku. Justru kaya kowe iki dadi pilihan ning TNI. Walah, Mergo kowe iso menghibur ati ngene lho. Aduh, nggih to, Mas. Ya Allah jan ngagem bathik ki jan bagus-bagus ya, Pak. Biasane mau nganggo doreng-doreng kae, njuk nganggo bathik ki ketok le manis. Lah iya, ning nganggo bathik iki bagus, atau ning nganggo doreng kayak katon gagah. Gagah dan hitam. Belum. Hitam. Jenenge hitam manis, Nah, hitam manis kan. yang hitam manis. Kae. Pun nggih, Pak. Yo. Nggih. Ya, bila lungguh lala maju ke depan. Yo. Ya, selamat malam rajaku. Ya. Kowe ngerti takon ning rono takon ngopo? Ning ngerti. Mboten napa, Pak? Terus aku jumuk wedang dhisik ya. Estu kula sik. Lah ya kowe ngopo? Oh, iya, iya, Anggepe iya. kok nyanyi ngono apa? Wong takon jumuke wedang ya. Nggih, siap Lali rajaku. aku rasangu wedang. Iki lala kuwi kejaba iso nyanyi dangdut, iso nyinden, uga iso patean. Mula sesuk nek arep Teh napa kopi, Pak? teh wae teh. Teh kok dilengke kopi piye to? Ha iya kuwi. Oh. Tehe telas, Pak, kopi mawon nggih. Ya wis sakanane wis karepmu wis. Napa kula? Kula. Kaya iso disesep-sesep wae. Iso ya, Pak. Ya. Ngong bentuke kok simbal ngono kok. Nah, golek iki sing kaya bedhuk ngono lho bentuke iki. Weh. Penak simbal, Pak. Ya. Lala mau Nggih. menyanyikan lagu apa? Kitir Sumilir, Pak. Kitir Sumilir. Apa? Kitir Sumilir. Coba baleni ping 3 banter. Kitir Sumilir, kitir Sumilir, kitir Sumilir. Kitir. Napa to, Pak? Ora apa-apa. Napa?
Kitir Sumilir. Nggih. Nek ra hati-hati iso kepleset kuwi nek ra. Kitir Sumilir ki sing kepiye? Ayo. Angenku. Ayo lagune piye lagune? Nggih mengke to, Pak. Lho, nek carane kaya Didi Kempot kae di anu sik. Dirol sik. Mboten sah. Rol pamane. Atiku, atimu. Yo disaut yoga. Pripun? Ayo karepmu piye kok rol. Oh, di roll. Rol. Ya coba. Sak pira to, Mas? Sak tenggok. Ting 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 dong ting dong dong ting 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 dong. Rino wengi wewayangmu beda atiku sing tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko endang rembulan ngoten niku Pak khusus mas-mas tentara Pak. Aku paling kotang. Ngawur. Yo, Kitir Sumilir. Yuk. Ayo jogete sing singrak lala. Ngitung lintang
sudah, Pak. Ya, wah. Elok lah. Dalam Umurmu ki piro saiki? 18. Lagi 18. Yes. Pelok nek carane saiki kuliah. Nggih. Kuliah semester 1. Nembe ajeng maba kok, Pak. Mabuk. Maba. Maba. Nggih. Maba kuwi mahasiswa Baru. baru. Oke, terima Nggih. kasih. Elok tenan suarane apik tenan. Lala linggo Titan maju ke depan. Yo, dreng tak. Selamat malam. Wilujeng dalu. Lho ya, Wilujeng dalu jan. Iki Titan iki sok ngisi ana ning TVRI Ngayu Jakarta. Penyanyi apa vokalis gongso ngetren TVRI Ngayu Jakarta, Titan karo Bella. Nggih. Tayang setiap hari. Hari-hari sehari-harinya. Senin dan Kamis Senin dan Kamis. jam Senin dan Kamis jam 8 malam. jam 8 malam. Mula Ketoke apa lho, kok Pak. Senin ro Kamis. Kenapa? Mergane madani barengi karo poso nyenen Kamis. Nah. Ngono. Napa hubungannya napa? Ya kuwi hubungane prihatin. Wis karo nyanyi apa malah ngomong wae. Taman Juruk. Taman Juruk ya. Sebelum menyanyikan Taman Juruk kowe ngucapke kepada Yonif 403. Ya. Kagem Yonif 403. Semoga jaya selalu. Amin. Semangat menjaga Indonesia. Amin, Mbak. Ya. Siap menghibur Yonif 403, Titan? Siap. Oke, sing semangat loh. Siap. Ya. Lagu Taman Juruk Titania.
Matur nuwun. Ya. Neh wis, Mak. Sak lagu kas. Engko sak lagu kas neruske lakon paling ora seprapat jam 15 menit neruske lakon sambung gara-gara. Oh iya. Gara-gara terus lagu-lagu. Yo. Sing penting lakone kecekel. Ha iya. Sapa? Maju ke depan. Indah Rohana Warsmi Yuwana Jawa. Joget dah. Asik. Selamat malam. Halo. Halo. Ya. Indah. Iya. Malam hari ini Iya. di kau Iya. Kenapa? mau menyanyikan lagu sebuah apa? Kok kebalik sih? Mau menyanyikan sebuah lagu apa di kau? Apa ya? Lali janji ini aja ya. Bahasa Indonesianya lali janjinya gimana? Lupa pada janjinya. Lupa pada janjinya. Iya, lali janjinya. Oke. Siap Indah? Siap. Untuk menghibur Yonif 403. Oke. Lali janjine Indah Yohana Warsmi Yuwana. Subung Sakti. Oh,
Gumya. Gumyak, yo tarik ki. Dibaleni sing AA mah lho apik. Ayo. Si Lala iki jan. Janjane kowe ning endi? Ting ting dang dang dut, ting ting dang dang, gugak gugak, ting ting dang dang dut, ting ting dang dang, ting ting dang dang. Udah apa belum sih ini? Sudah, terima kasih. Sama-sama.